Warahmatullahi ini kali basis Mbak Gong basis wali kelas tertua di Indonesia. Ini tadi tempel hampir kewalik tadi. Untung ada mengingatkan. Yang kancane pun pengawas bodoh guru besar niki saya wali kelas tengah saya meneki kayen. Kok iya kebangetan. Bangetan nyetembele kewalik. Bangetan piye Mas Guru? Sing menehi. Gawean ngoten Mas Guru. Wis pun diterima-terimake Mas Guru. Pun sekedap meleh pensiun nak wae. Pun sertifikasinya medun Mas Guru. Mugi-mugi mboten watuk-watuk. Ngoten nggih sampun Mas Guru. Pesennya apa Mas Guru? Sampun ngoten nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.